tresno Tin nang kene ana buah sing le mangan kudu malang. Apa? Ayo, kowe nek ora cerdas kowe jenenge ora iso golek sesuatu sing iso tok nggo bahan dagelan. Buah? Buah sing le mangan kudu malang. Ayo. Buah apa? Kula ora ngerti. Wah, iki lho sing dadi pangan ki jagung iki lho. Iki rek malang ngene, anek ngene krok-krok. Jagung kok buah Ayo ke buah apa kok kudu buah? Ya panganan. Jagung iki buah itu bagian dari buah. Buah iki jeruk iki buah. Ya ora kok ya. Apa buah ki mesti ana? Jagung ki sayuran. Kok apa du? Jak omong kok. Cengelmu kuwi. Dijak omong madhep rono lho. Aku ngayal kok gak aku. Pokoke tumrap aku jagung ki buah. Arep bijine akeh. Jagung itu tetep buah. Apa buah ki mung bijine siji? Ayo ora iso. Ya ora gur siji, sak loro barang. Ya. Tan liya among sliramu Satemah lara as nyilih cangkemku malah. ben ngirit mara Iya, suarane yo apik, piyayine yo becik. Becik yo nek nandang Jawa ngene iki nek kowe nang omahe wah wis ora kalap. Iya. ya tetep cantik. Cantik apa? Nganggo ondrok mongko luwuk wae. Terus jigang ning korsine iki udut 76. Masa adite Ngenteni anak buahe do laporan. padake apa iki? Padake apa? Ayo juragan kok. Juragan apa? Juragan apa nek geblek ya kena kulon proge kondang gebleke. Nek geblek iki ora nganggo udut iki. Ayo nek juragan iki mesti jigang karo ul. Kok terus anak buahmu teko, "Bu, niki gebleke payu sekawan." Ya. Kowe 2000. Nah, kuwi ayo juragan iki ngono kuwi. Heeh. Kale ngemat kele jigang barang. Ayo aku liwat kok wong omahmu pinggir dalan kok. Terus Tak kira apa? nek bojomu sarungan, "Wah, Tadin jigang." Heeh. Kowe liwat. Aku nggo montor alon-alon kae. Wah, Tadin jigang. Liwat apa mandek? Maune liwat. Terus ngerti kowe jigang aku mundur. Yo nglegake. Kowe ora ta kowe? Kowe ora ngerti ta kowe? Ana mobil riben kae. Aku nang jero kae. Ngapa? Ngenak-ngenekke iki. Oh, mulane timbilen saiki. Endi? Lah kuwi Matane putuh ngene kok. apa kaya rada kira siji ngono. Ha iki nek aku nek kesel ki mataku can kira siji. Iki pancen moto sing apik. Oh, kaya gareng. Ya kaya gareng iki mataku ki nek kesel mesti sipit siji ngene iki biasa ngene iki. Dadine nek nduruh apa-apa ado ki rasa dadak ngeremke wis mat. Ya. Mulane aja sok nginjen. Aku ora tau nginjen. Aku nembung kok. Ora tau nginjen. Nginjen ki dosa mbalak Allah. Nek ndeloki. Nah. Mangga, ya. Lamat wos katon tejane yen wong yen
Neno. Monggo. Pacaan Samohasri Coba Rondo slow ya. Ora ngunduri mas-mas kuwi ora. Ya salahnya nang buriku. Oh salahnya nang burimu nek ora diaturi kaya ngono ya do gemremeng kok. Iya. Wis gawe lungguh. Wah, jan. Yo. Wis gawe lungguh sik. Nah. Wis senengane. Bayi dalange nyebai. Wae ora. Wah, ayo. Panjenengane Pak Surata karo Pak Sukamdi, iya.